man yuhibbu wa man la yuhibbu. Bila Allah Subhanahu wa taala maringi nikmat dunia menika dateng tiang ingkang dipun tresnani napa dateng tiang ingkang boten dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Tiang kafir, tiang muslim, tiang munafik menika dipun paringi nikmat napa dunia. Ananging nikmatul iman wala yu'tal iman illa man yuhibbu. Bila Allah Subhanahu wa taala mboten maringi nikmat iman kajawi dumateng tiang-tiang ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Mila nikmat iman Islam menika nggih nikmat ingkang paling ageng nggih. Mila Allah Subhanahu wa taala dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, tiang ingkang ngakeni piyambakipun beriman dipun perintahkan dening Allah Subhanahu wa taala, dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala supados pindah inggih menika bertakwa. Nindakaken napa ingin dados perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan nebihi napa ingin dados laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lan ojo sepisan-pisan kowe mati kecuali dalam keadaan apa? Muslim, dalam keadaan Islam. Lan nikmat iman Islam menika kedah kula menjana sami pupuk nggih. Dipun pertahankan nggih. Ananging menawi dipun mboten dipun pupuk, mboten dipun uri-uri, saged-saged nikmat iman Islam menika berkurang. Kathah tiang-tiang menika nggih KTP-nipun Islam. Kathah mboten? Kathah. Ananging tiang menika napa nindakaken syariat Islam mboten sedaya. Nah. Mila ma'asyiral muslimin jamaah salat maghrib ingatipun tasah rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Salah satunggal nikmat Allah Subhanahu wa taala ingatipun paring dumateng sami nggih menika nikmat lisan. Nggih. Kanthi lisan menika sami saged ngendika, saged berbicara, saged ngraosaken menika asin legi nggih. Menika kecut menika kanthi lisan menika. Wonten makhluk Allah Subhanahu wa taala dipun paring ujian nggih. Semasa Covid nggih. Menika sebagian nggih diuji oleh Allah Subhanahu wa taala mboten saged mbedakaken napa asin legi hilang rasa napa lidahipun. Lan menika ma'asyiral muslimin azzaluyakum lisan satunggalipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kula mendher sami kedah dipun syukuri. Pripun wujud syukur kanthi lisan menika? Nggih. Ginakaken nggih dipun kagem kalian perkawis kawis ingkang sae. Ngendika ingkang sae kanggem ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin azzaluyakum lisan menika kaitane kali iman mereka erat sangat nggih. Allah Subhanahu wa taala ngendika ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum. Nggih. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu wa wong kang iman ittaqullah takwa sira kabeh marang Allah Subhanahu wa taala. Wa qulu qawlan sadida lan ucapkan perkataan ingkang sadid, perkataan ingkang sae. Napa buahipun? Napa manfaatipun menawi tiyang menika nggih mengucapaken kalian lisan ingkang perkawis ingkang sae. Buah sepindah inggih menika yuslih lakum a'malakum. Allah badhe memperbaiki amalan kula panjenengan sami. Buah nomor kalih wa yaghfir lakum dunubakum. Allah badhe menghapus sedaya kesalahan kekhilafan seorang manusia.
menika manfaatipun menawi kula sami jagi lisan. Mboten medal saking lisan kula sami kajawi kesainan. Maka tenuki sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Sinten kemawon yang menika ngaku iman dumateng Allah lan dateng hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, maka katakan perkataan yang khairan, perkataan ingkang sae, nek mboten saged liyasmut napa mendel. Namung wonten dua pilihan. Tiang menika mengaku beriman dumateng Allah, dumateng hari akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Hendaknya dia berkata yang baik, manawi mboten saged nggih menika mendel. Menika kaitan kali napa keimanan dumateng Allah lan hari akhir. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat maghrib ingatipun tansah terlaksana di Allah Subhanahu wa taala. Mila seorang hamba kedah njagi lisanipun, maka tenugi wonten ing samping kanan lan kiri kula menika wonten malaikat ingkang siap mencatat sedaya amal soleh, sedaya perkawis sae utawi ingkang buruk. Wonten Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Mboten wonten setunggal ucapan kajawi wonten ing samping kanan kiri menika wonten malaikat raqib dan atid. Malaikat ingkang mengawasi napa kemawon ingkang medal saking nggih lisan kula sami menawi menika sae dipun catet kalian malaikat raqib. Menawi ingkang medal saking lisan kula sami menika perkawis ingkang awon, perkawis maksiat dosa, maka malaikat di samping kiri menika sampun siap mencatat. Ma'asyiral muslimin, azzallahu yakum. Para ulama ngendika bilih yahfaduna alaikum a'malakum wa aqwalakum. Mila kula sami kedah jagi lisan kula sami ampun keluar saking lisan kula sami menika perkawis ingkang awon, perkawis ingkang buruk, awit badhe dipun catet kalian malaikat raqib lan atid. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat maghrib ingkang dipun tansah rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten ing salah satunggalipun hadis saking sahabat Sahal ibnu Sa'ad radhiyallahu anhu, "Man yatmana li ma baina lihyati wa baina rijlaihi atman lahu al-jannah." Siapa yang menjamin untukku di antara dua rahangnya berarti apa? Lisannya. Wa baina rijlaihi, lan di antara dua kakinya nggih menika napa? Kemaluannya. Sinten ingkang saged nggih njagi di antara dua rahangnya nggih menika lisan, lan saged njagi di antara dua kakinya nggih menika kemaluannya, atmanul jannah, badhe dipun angsal jaminan surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam mereka pertanda pilih jagi lisan salah satu nggalipun menawi tiyang menika saged jagi lisan badhe dipun jamin mlebet dhumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya menawi tiyang menika nggih mboten saged jagi lisan, mila ancamanipun siksaan dan adab Allah Subhanahu wa taala. Lisan menika ma'asyiral muslimin azzallahu iyyakum, gara-gara lisan menika
hubungan keluarga, hubungan suami istri saged bubrah amargi napa mboten saged jagi lisan. Sithik-sithik ngomong yang buruk, segede-segede keluar saking lisanipun asmanipun binatang-binatang gitu. Binatang sak njuruk metu kabeh biasane ngoten. Lah menika nggih. Ateges yang menika keimanannya berkurang. Awit Rasulullah mengaitkan lisan menika kanthi keimanan dumateng Allah lan hari akhir. Lisan menika pertanda wonten ing manahipun. Menawi tiyang menika lisanipun sae, lisanipun ngendika ingkang santun, pertanda bila keimanan ugi sae. Aning menawi tiyang menika lisanipun mboten saged dijagi, calcul-calcul nggih. Enten sing ngandhaki bil lisane landhep dados tumbak cucukan. Kalau mereka ateges bila keimananipun apa? Berkurang. Keimanannya bisa-bisa akan semakin menipis sebab lisanipun. Bila ma'asal muslimin azzaluyakum rahikumullah, bilih lisan menika kaitan dengan keimanan mereka sangat erat. Menawi tiyang menika lisanipun saged jagi pertanda bilih tiyang menika nggade iman ingkang sae. Aning menawi tiyang menika saged jagi lisanipun pertanda bilih tiyang menika keimanannya berkurang lan sanes-sanesipun bilih keislamannya itu perlu dipertanyakan. Mila ma'asal muslimin azzal uyakum. Maka tunki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten ing hadis Sufyan ibnu Abdillah radhiyallahu anhu. Qala qultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ma akhwafu ma takhafu alayya. Napa perkawis napa ingkang paling dipun panjenengan khawatirke? Yang paling ditakutkan itu apa? Maka fa'akhadha bilisani thumma qala kuffa 'alaika hadha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang lisanipun sambil berkata kuffa 'alaika hadha. Tahan lisanmu. Supados napa? Jagi lisanipun. Wonten hadis sanes hadis Uqbah ibnu Amir menika tanglet dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah man najah? Ya Rasulullah, dalan keselamatan menika napa? Mila Rasulullah jawab, amsik alaika lisanak. Jalan keselamatan sepindah nggih menika amsik alaika lisanak. Napa? Ditahan lisanipun. Nomor kali wal yas'aka baituk. Hendaknya engkau senang tinggal di rumah dalam rangka ibadah, nindakaken kesainan. Nomor 3 nggih menika wabki ala khotiatik. Tangisi kesalahan. Wonten hadis menika jamaah rahimakumullah, bila di antara jalan keselamatan nggih menika napa? Jagi lisanipun. Amsik alaika lisanak, dipun tahan lisannya. Sahabat radhiyallahu anhum menika ngendika bilih mboten wonten ingkang lebih lama di penjara kecuali napa? Lisan. Kecuali lisan. Awit menawi lisan menika mboten saged dipun jagi. Mboten dipun tahan anggenipun ngendika akan menjerumuskan tiyang menika dumateng siksaan lan neraka Allah Subhanahu wa taala. Mila jalan keselamatan sepindah gimana ka jagi lisan. Nomor kalih jalan keselamatan wonten hadis menika nggih menika wal yas'aka baituk. Senang tinggal di rumah. Maknanipun apa? Maknanipun tiyang menika ampun remen anggenipun medal kejawi wonten kebutuhan.
Menawi tiyang menika remen tinggal wonten ing dalemipun dalam rangka ibadah nggih. Tiyang menika badhe terjagi saking fitnah. Menawi tiyang menika remen medal saking griyonipun mboten wonten keperluan nggih. Bahasane keluyuran ngoten nggih. Menika badhe fitnah wonten ing luar menika kathah sanget. Aning menawi tiyang menika saged remen anggenipun tinggal wonten ing dalemipun kalian garwanipun kalian putra-putranipun nindakaken kesainan tiyang menika badhe salah satunggalipun keselamatan. Nomor 3 nggih menika wabki ala khati'atik, tangisono keluputanmu lan kesalahanmu. Awit menungso menika mboten wonten ingkang maksum. Kathah kesalahan, kathah kekhilafan. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Bila sedaya keturunan anak Adam menika khata'un, kathah anggenipun tumindak kelepatan, kathah anggenipun tumindak kesalahan. Wa khairul khata'in at-tawwabun, lan tiyang ingkang sae menawi tumindak dosa, tumindak kekhilafan at-tawwabun, tiyang menika segera napa tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala, nangisi napa kesalahanipun. Lah menika tigang perkawis ingkang jalali kula sami angsal kabejan, angsal keselamatan wonten ing alam donya luwih-luwih wonten ing alam akhirat. Ma'asyiral muslimin, para bapak dan ibu ingkang dimutasan rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun di antara perkawis-perkawis ingkang jalari tiyang menika terjerumus dumateng lisan ingkang awon, lisan ingkang tumindak dosa sepindah menawi tiyang mereka ghibah. Napa ghibah menika? Ngrasani gitu. Ngrasani ku mboten wonten sing dibatin. Ngrasani menika mesti napa? Nggih mesti bersuara, mboten enten kok ngrasani kok meneng itu mboten enten. Lah menika salah setunggalipun lisan ingkang menjerumuskan dumateng dosa nggih menika menawi tiyang menika napa? Ghibah. Napa ghibah menika? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika al-ghibah dzikruka akhaka bima yakrah. Ghibah menika maknanipun menyebutkan tentang saudaranya sesuatu yang tidak dia senangi. Menggunjing nggih bahasane nggih ngrasani. Lah menika nggih para ulama melebetaken bilih ghibah menika salah satu nggalipun dosa besar, kabiratun min kabairi dzunub, termasuk dosa besar adalah menawi yang menika ghibah, membicarakan keburukan orang lain yang dia tidak ada di situ. Ya. Menika kadah dipun jagi. Terkadang menawi yang menika kumpul-kumpul wonten nggih. Kumpul-kumpul wonten ing nggih di cakro napa sak sanesipun nggih. Kadang menika setan mulai napa? Mulai membisikkan. Awalnya ngobrol sae. Ya. Dangu saya dangu. Terus nah, setan seneng. Terus muncul nih menika ghibah. Oh si fulan kae ya. Wonge ngene. Fulan kae ngene. Dan menika terus setan akan senang. Dan mereka salah setunggalipun tiang mereka badhe terjerumus dumateng dosa sebab lisan manita mereka napa? Ghibah. Mila ma'asyiral muslimin azzaluyakum, tiang seorang muslim ingkang sempurna menika menawi tiang menika saged njagi lisanipun, saged njagi tanganipun. Wonten hadis
Rasulullah SAW mengendika al muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Tiang muslim ingkang sempurna napa definisipun menawi tiang muslim sanesipun menika selamat saking lisan lan tanganipun. Jadi menawi gadah tangga kok dhek merasa tersakiti mboten aman saking lisane landep maka lisan itu seperti memiliki dua haddain, memiliki dua yang sangat tajam. Calcul anggenipun apa ngendika. Lah mereka seorang muslim ingkang sempurna, mereka menawi tiang muslim sanesipun mereka selamat saking lisan lan tanganipun, boten remen anggenipun ganggu, boten remen anggenipun apa melecehkan kehormatan saudaranya. Kendaliman menika terjadi wonten ing 3 perkawis. Sepindah nggih menika harta, nomor kalih nggih menika kehormatan, nomor 3 nggih menika napa? Darah. Rasulullah SAW nalika khutbatul hajah ataupun khutbah di haji wada, Rasulullah ngendika inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi syahrikum hadza fi baladikum hadza. Sak temene darah-darah kalian, kehormatan kalian, harta kalian haramun terhormat, mboten pareng dipun tumpahaken darah seorang muslim. Maka tanuki harta seorang muslim mboten pareng dipun ambil. Maka tanuki kehormatan seorang muslim mereka mboten pareng dipun lecehaken. Saus tantukin apa? Ghibah niku wau. Menawi tunggal saben ghibah menggunjing, membicarakan keburukan saudaranya atau kesetiaan mereka membuatkan sakit jagi lisanipun. Mila ma'asal muslimin azzalukum ingkang dipun trasani dening Allah Subhanahu wa taala, moga sami-sami anggenipun jagi lisan. Awit lisan menika saged menjerumuskan tiyang menika dumateng nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging menawi tiyang menika saged jagi lisanipun nggih, angsal jaminan badhe mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin azzaluyakum. Wonten hadis sanes pilih dari sahabat Mu'ad radhiyallahu anhu. Ya Rasulullah, innal mu'akhiduna bima natakallam bihi. Wahai Rasulullah, apakah kita akan disiksa disebabkan apa yang kita ucapkan, yang kita bicarakan? Ya. Maka Rasulullah menjawab, wal yaqubun nas ala finnar ala wujuhim au ala manakhib illa hasaidu alisinatim. Tidaklah manusia itu diseret di atas hidung-hidung mereka, diseret ke dalam neraka di atas wajah mereka, kecuali sebab buah dari badan apa? Lisan seorang muslim. Menawi tiyang menika mboten saged jagi lisan, mereka ateges tiyang menika badhe dipun angsal ancaman, badhe dipun seret di atas manakhirihim, di atas hidungnya, di atas wajahnya ke dalam neraka. Naudzubillah min dzalik. Bila ma'asal muslimin azzaluyakum, menika sami dipun paringi lisan Allah Subhanahu wa taala kedadipun ginakaken kanthi sae, ginakaken kagem ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, kagem zikir nggih, kagem kesainan, ngajak kesainan, ampun sampai lisan kula sami menika keluar saking lisan perkawis ingkang dipun murkai dening Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin azzalahu iyakum. Sebab-sebab kula sami saged njagi lisan.
Sepindah nggih menika senantiasa merasa dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala. Menika sebab sepindah. Supados mulai sami saged jagi napa? Lisan. Tiang menika nggadahi muraqabah. Tiang menika nggadahi merasa dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiang menika nggadahi sifat mawas diri, nggadahi sifat muraqabah, merasa dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala, tiang menika badhe njagi napa? Lisanipun. Menika sebab ingkang sepindah. Sebab ingkang nomor kalih tiang menika kedah nggih belajar menyibukkan dirinya kalian kesainan. Sibukkan lisan menika kanthi napa? Kesainan. Awit menawi tiang menika mboten tersibukkan dengan kebaikan, maka akan terjerumus kepada dua hal. Ima perkawis ingkang mubah, ima perkawis ingkang napa? Maksiat. Menawi tiang menika mboten tersibukkan kalian apa perkawis ingkang sae. Menika kiat ingkang nomor kalih nggih menika ginakaken menyibukkan diri kita dengan apa? Dengan kesainan. Sebab nomor 3, kiat nomor 3 menawi kemudian sami saged njagi lisan nggih menika kumpul kalian tiang-tiang ingkang soleh. Kumpul kalian tiang-tiang ingkang sae. Menawi kumpule nggih kalian tiang uraang, lisane nggih dados napa? Uraang. Aine menawi tiang menika kumpulipun kalian tiang-tiang ingkang soleh, tiang-tiang ingkang beriman, mereka nggih saged njagi lisanipun. Lah menika di antara kiat nggih supados sami saged njagi lisan sepindah nggih menika memiliki sifat muraqabah, merasa dipun awasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Menapa mawon ingkang medal saking lisan sami menika badhe dipun catet kalian malaikat. Nomor kali menyibukkan diri kita dengan kebaikan, dengan zikir nggih. Nomor 3 nggih menika berkumpul kalian tiang-tiang ingkang saleh lan tiang ingkang beriman. Ma'asyiral muslimin jamaah rahimakumullah, makaten ingkang saged kawula aturaken wonten ing dalu menika mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi taufik hidayah dumateng sami saged njagi lisan sehingga lisan sami menika membuahkan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala lan mlebetaken pun sami dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tep tasih wonten wekdal sekitar 5 menit menawi enten ingkang tanglet kawula sumanggaken. Nek mboten wonten tanglet kula sing tanglet mengki. Ingkang badhe mungkin gadahi pitakenan kawula sumanggaken. Perkawis bab nika ingkang musamaken napa perkawis sanesipun menawi ingkang badhe dipun tangletaken kawula sumanggaken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya Pak Ustaz. Nggih. Yang ingin saya tanyakan yang pertama, apabila lisan kita itu menyakiti orang lain, apa yang harus kita lakukan kepada orang tersebut Pak Ustaz? Dan yang kedua, yang ingin saya tanyakan, apabila orang tersebut pernah jin menyakiti dengan lisan-lisan sehingga kita mendengarkannya langsung, apa yang harus kita lakukan untuk tidak
kasih atas jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan sepindah nggih menika ada dua pertanyaan nggih. Yang nomor pertama, bagaimana cara ketika kita disakiti, nonton nggih? Nggih. Coba diambali. Pertanyaan yang nomor 9. Yang pertama, bagaimana apabila kita pernah menyakiti orang tersebut? Nggih. Kula jabriyen. Bagaimana kalau kita pernah menyakiti orang tersebut? Nonton nggih. Ini berkaitan dengan kendoliman terhadap saudara kita. Ketika berkaitan dengan kendoliman terhadap sesama manusia, maka harus minta halal, minta maaf. Karena di antara bentuk taubat ketika seorang itu terjatuh dalam sebuah dosa maksiat berkaitan dengan hak manusia, maka salah satunya adalah dia harus minta halal, minta maaf. Kalau dalam hal ini ada pernah menyakiti, maka dia harus minta halal terhadap orang yang disakiti tadi. Itu diantaranya. Berbeda dengan ketika dosa itu berkaitan dengan hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu cukup dengan istighfar, kemudian syarat selanjutnya adalah dengan tidak mengulangi, dengan dia azam tidak mengulangi di waktu yang akan datang, dia menyesal, itu sudah cukup. Tapi ketika berkaitan dengan dosa orang lain, maka dia harus minta halal atau minta maaf. Insyaallah mekaten ingkang pertanyaan sepindah menawi kula nate nggih istilahnya ada seorang yang pernah menyakiti, maka apa harus yang kita lakukan? Ya kita harus minta halalnya, minta maaf kepada orang yang bersangkutan. Insyaallah mekaten nggih. Yang nomor 2 dipun ambali pertanyaannya. Yang kedua pertanyaannya, apabila seseorang itu sebenarnya ilmunya lebih tinggi Pak, tapi ucapannya itu sering menyakiti. Terkadang bisa menilai seorang lebih baik, tapi tidak bisa menerapkan dalam dirinya sendiri. Intinya itu Pak. Mohon jawabannya dari Pak Ustaz. Bagaimana dengan orang yang sering menggunjing, padahal dia punya ilmu yang mungkin tinggi, tapi sering menyakiti orang lain. Ilmu yang tinggi, terkadang orang punya ilmunya banyak, itu bukan berarti dia adalah orang yang baik. Seorang memiliki ilmu yang tinggi ketika dia diamalkan, ketika dia melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang itu mungkin kita anggap sebenarnya dia adalah seorang yang mungkin punya gelar, punya dipandang orang yang baik, dipandang orang yang tinggi ilmunya, tetapi tidak bisa menjaga lisannya, maka itu pertanda bahwasanya itu hanya saran dohir. Tapi hakikatnya berarti dia tidak bisa mengamalkan ilmu yang dia miliki, maka ini tercela. Apalagi seorang dai, seorang yang menjadi panutan di depan, maka Allah murka. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Hai orang-orang beriman, kenapa kalian mengucapkan sesuatu yang tidak kalian kerjakan? Sangat besar kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Lah menika pelajaran bagi tiang-tiang ingkang mungkin gak ada ilmu, banyak punya kedudukan yang terpandang, tetapi mboten saged njagi lesanya. Mereka akan mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mekaten. Allahu a'lam bishawab. Sanesipun mungkin
Nggih, nek mboten wonten kula ing badhe tanglet insyaallah wonten hadiah nggih. Dari panitia hadiah sampun. Oh nggih. Ingkang bertanya insyaallah dapat hadiah saking panitia, mungkin kajengipun paring panitia. Ada 2 pertanyaan. Nggih. Niki cobi kagem adik-adik nggih. Adik-adik saged jawab napa mboten? Nggih. Adik-adik nggih. Ya. Nabi SAW bersabda, ini artinya saja, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia titik-titik dan titik-titik. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia titik-titik dan titik-titik. Apa itu titik-titik tadi? Yang bisa jawab dapat hadiah. Menjaga lisan dan menjaga kemaluan. Menjaga lisan dan kemaluan. Kurang pas. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia titik-titik atau titik-titik. Memuliakan tamu dan memuliakan tetangga. Dereng tepat. Ibu-ibu sakit, bapak-bapak sakit. Gimana? Baik dan atau diam. Nggih, leres. Nggih. Jadi barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia berkata yang baik atau diam. Nggih, mungkin hadiah temen paringnya Dedek. Setunggal melih. Pertanyaan ini pun kalau nyebutaken 3 kiat supados saged njagi lisan. Sebutkan setunggal mawon kiat supados saged njagi lisan. Monggo. Nggih. Nggih. Merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Leres. Mungkin hadiah dipun paringke dumateng Bapak Ibu. Tip jamaah ingin kalau hormati mekaten ingin sekut kawula aturaken mugi-mugi bermanfaat. Mungkin wonten kathah klentunipun anggenipun kawula matur wonten ing semenika. Kula nyuwun agunging paksami. Alhamdulillah. Salah cekap nggih. Kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.